Iki pancen nakal. Nakal. Ojek kedunggunan yoga karo kentung lho. Kok polahe kaya ngono. Alah, bocah kuwi janji tak tuku rokok sing adol e. Iya kuwi. Ora ngerti tak tinggal genggek. Lho, pakmu e. Pakmu lho, Kak. Ngopo? Tirunen Mas. Tirunen. Kaya ngono kok ngandani anak. Kaya ngono kok ngandani anak. Lah ngandane anak iki piye? Ndak kita. Lah nek ngandani anak wong tuwa ki dadi contoh. Nek lho nyatane anakku malah do nyedak aku kok. Lah bojoku tak kandhani malah minggat kok. Kok rono neh to iki. Sing minggat ke ora mantumu to. Iya. malah dicethake. Malah dicethake. So, Mau nembang-nembang ngesan. Malah tak lagi. Oh malah babar wirang. Nyapa Dirman iki guyu ae. Alah ngopo no ya sebetulnya ngene iki guyon ngene. Nggih, santai. Iki tutupan Nggone dhewe kok. Tutupan sura. Anting-anting ya. Oh dipalake. Pamuji mangke nggih. Ya. Nggih. Berkahi. Aku anting-anting nek ora bobo muji ora apik. Ora sip. Ora sip. Lah. Wujudipun. Ya ta Mas, seneng-senenge bawa ta. Suarane kung. Ya ora tau tanggapan no. Kong suarane kong. Mula yo utuh. Suarane kung niku. Ya gede sih nek ndi kong, nek ndi kong. Nembong halet gendal gandul. Tukange bareng ngegong. Bocah kok wireng. Ireng. Kamu ireng. Aku iki Niku sregep era umum niku. satri nggih ngono kuwi nak tanggapan anu yogane pundi Satria Wasis ngarep dhewe. Ngarep dhewe niku. Ben Gleleng-gleleng. ben dianggap ketua. Kan dianggap ketua. Oh. Pak Men piari kula niki. Oh alah raimu. Walah. Mapan ing talingan agamane para putri enek sing ngrasani suarane kaya dalang ngono ya para ya munggahke aku. Enggak, ya sih. Jane ya ora. Gak patut dadi dalang. Gak patut. Apa aku ngomong dhewe ya. Anting-anting cangkeping dipusana. Ya iki reunian anu to, apa ki ngene Pak Pamuji mbiyen? Banyu biru. Grupin apa Mas ki mbiyen? Larasi Romo. Larasi Romo sing ngendang ya Mas Mas Biyen. Men. Wah, Sing ngembang aku. Karo Bu Pamuji. Monggo Bu Pamuji. Mriki. Mriki, monggo. Oh, kok iso. Monggo Bu. Tak dusi lho, Kok kok. tak kei tek. Iki lho nek tek. Monggo. Gak tau iki mungkin tak dusi lho. Rene. Enggak. Enggak. Niki enten teke. Enak ya Mas ya? Nggih, enten. Enak tulisannya lirik apa? Ini diminta kanan. Golekne, Dok. Golekne, Dok. Pinter. Apa diganti ora apa-apa. Nah, nggih. Ayo geculne. Ciri khas Mas Pir niku geculan. Loh, Ciri khas. Long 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 leng. Tungda. Monggo. Hello. Hello. Lalalelo. Yo.